kepareng pinarak ondah popo Resi Durna Bang Ningge sang Adipati Brojo sampun nagaran uga kali murda kali sipana kali kang remetat mateng semanten ugi rawuh paduka paman Patih Haryo Sing Bumi kasinggihan sampun kadhar katampi pawegol gawaning manah dipun sketsaken akinipun pilarak ondah kados sebenten kirang prayogi Raden kelawan kalih Patih Brojo dan wonten kawuning nindalan aja nganti cuman topo sawetawis tunggu jeneng ingsun paring dawuh marang sira Patih nggih dipun sketsaken anggenipun paduka wiraos Gusti kala Bendana apa Kakang dikepenakno anggonmu lungguh kaya ora kurang prayoga Kakang monggo disketakno anggonmu wicara Kakang sasampunipun paduka pilarak ondah Bapak Guru Durna kagat jroning penggalih kula ingkang putra Pemaraden Brajadenta Carana rawuh paduka ingkang tanpa kabar langkung rumiyin antawis anggenipun paduka dumadakan rawuh radi gugup kula waing gugup mahanani geragapan anggenipun nampi paduka ingkang samestinipun kula papak mawi upacara amargi paduka menika tamu agung guru ageng Sang Maha Guru saking nagari Ngastina salam takdim kula katur katampi kados boten kirang prayogi boten usah dadak basa-basi mboten usah mawi protokoler kemawon. Sami-sami kula menika iki gadah santri. Kula menika ugi pimpinan pondok pesantren Sukolimo. Gelar kula menika Profesor Haji Durna. Lah. Nggih. Kados mboten kirang sekeca Raden Brajadenta. Ingkang baken ingkang baku ingkang paman pun Pati Sengkuni saged pinanggih kalian paduka kemawon sampun bomba ngrasaning manah kula kawula nok mlae mekaten syukur seketi jumburuk kala Bendana ora ngenggalke karo Durna slamet Mbah pangestumu kala Bendana selamat Om Patih Sengkuni selamat iya kalau Bendana entuk pamujimu lan dongamu Bapak Guru Durna sasampunipun paduka badhe piragi menapa sababipun dene paduka dumadakan rawuh jumalorot kados pucuk dipun lorongaken kados panah ingkang lepas saking gendhewa. Mugi-mugi teman ceping pucuk menika sageda mawi berkah kula miwah paduka Sang Maha Guru.
kula semadya midhangetaken menapa ingkang dados pangandikan paduka. Pandra ingkang puspita kasiring sami namre Negari Pringgondani nembe kemawon wonten pilihan nggih. Nggih. Ingkang menang Gatotkaca. bagus. Bagus ingkang kados pundi? Nggih tegesipun bagus menang. Nanging nyuwun pangapunten nggih. Kados pundi Bapa? Kemenanganipun Gatotkaca tumraping pewaris-pewaris negara Pringgondani kadosta kejawi Dewi Arimbi. Nek Dewi Arimbi niku pancen ibune Gatotkaca. Jenengan nak kertosno, ingkang kula kajengaken panjenengan mestinipun sampun paham. Sampun sami ngertos. Babagan menapa? Mekaten. Negari Pringgondani menika riyin ingkang damel sinten? Kanjeng Rama Prabu Trembuku. Bagus. Prabu Trembuku gadah putra pinten? Menapa sababipun Dipun wangsuli rumiyin. gadah putra ing antawisipun menika ingkang pembajeng Kakang Prabu Arimba Swargi. Bagus. Angka ingkang kaping kalihipun Putri Mbak Ayu Arimbi. mbokne Gatotkaca. nggih. Sasampunipun Dewa Arimbi Kula Brajadenta. lajeng Adi kula pun Braja Musti. salajengipun Adi kula Braja Wikalpa, adi kula Braja Lamatan ingkang Waragil inggih menika adi kula pun Kala Bendana. Wonten menapa Bapa Panembahan? ngeten. Pilihanipun Gatotkaca menika miturut panjenengan ingkang minangka satriya pemilik sah negara Pringgondani. Pemilihanipun Gatotkaca ingkang mimpang miwah Gatotkaca dipun pilih badhe kawisuda jumeneng dadi raja aning praja Pringgondani niku kinten-kinten leres menapa mboten? Leres menapa mboten? Manggirin. Menawi ukuranipun leres utawi mbotenipun menika gumantung sesa-sesa saking sudut pandang pundi. Saking sudut pandang Sipolan saged kleru. Nanging mawi sudut pandang Sipolan lintunipun saged leres. Mawi sudut pandang saking pundi Bapa Panembahan? Babagan waris praja Pringgondani. Nah, sabab berdasarkan kitab undang-undang hukum warisan wonten ing jagat pewayangan ingkang sampun dipun nggih kalian negara pundi kemawon, negara ratune sapa wae kuwi mesti umpamane ratune duweni halangan tetap utawi seda utawi lengser keprabon ingkang gentosi kedah putra-putranipun menika ngaten. Pasal tambahan ayat 1 menika nyebataken kajawi putranipun menika boten purun kedah dipun limpahaken wonten putra lintunipun. Pasal 3 ayat B lajeng garis A nyebataken pari kedah ingkang dados narendra run tumurun traipun raja ingkang sampun kasidan jati marot. Menawi miturut paduka Pringgondani geseh saking kitab aturan undang-undang menika. gesehipun Gatotkaca menika sinten? Gatotkaca menika wayang. Oh, boten. Gatotkaca menika tegesipun sinten?
Gatotkaca menika putunipun Prabu Trembuku. Dados pasal ingkang paduka ngendikaaken ingkang pungkasan kala wau, Gatotkaca menika boten gesek saking Praja Pringgondari. Enten menapa Kapa Durna? Lah. Iki jan wangune wis arep ngubak-ubak banyu bening iki. Wis kowe menenga wae kala Bendana, para tak wenangake celadu. Kabeh mengko agal halus peteng lan padang aring tanganku. Aja celadu. Ya Kang, nek ora kuat aku Kang. Wis kowe menenga. Kowe wong bodho mung kari nonton wae, ora sang dadak melu duweni panemu, mengko ndak penemune digeguyu karo liyan mergane bodhomu. Menawi trah menika napa winates wonten putra utawi putu utawi buyut. Menawi pemanggi kula ingkang naminipun trah menika basa kawine menika turas. Turas menika basa Jawane niku uyuh. Uyuh niku kalih makna, uyuh ingkang bening kaliyan uyuh ingkang kenthel. Sedaya kala wau menika rah tumerah menika waton turune Prabu Trembuku, ora kuwi anak, ora kuwi putu. Miturut Brajadanta menika sampun sah nglenggahi Praja Pringgondari. Nanging putra-putranipun tasih meger-meger. Yen pangapunten. Putranipun Prabu Trembuku menika saksedanipun Kakang Prabu Harimba menika Kakang Mbok Arimbi. Kenang apa? Mbak Yumu ora gelem dadi ratu. Raja menika menawi putri, menawi boten dipun dombani kakungipun menika boten badhe madeg dados putri ingkang utama. Lah Werkudara piye? Werkudara menika boten tumut cawe-cawe dumateng Praja Pringgondari. Raden Werkudara menika gadah negara Ngastina mawon dipun tilar. Kapilaur babat alas dhewe berdikari. Pandhawa niku berdikarine tenanan, ora gumantung saka negara-negara liya. Sabab dinten menika negara-negara ingkang sumebar wonten ing tanah Jawi, wonten ing Nuswantara menika mangke badhe dipun idak-idak bangsa liya. Amargi menapa? Bangsa-bangsa saking manca negara menika bebas lumpuh marang negara Nuswantara tanpa kudu nganggo syarat-syarat tinamtu. Rakyate dhewe golek sandang pangan kangelan, calone mengko bakal mlebu wong-wong sing dudu trah Nuswantara, bakal entuk sandang pangan ing negara iki. Ratu Ngastina ora bisa apa-apa, tetep kudu tanda tangan. Sabab Ratu Ngastina wedi yen ora gelem tanda tangan, masyarakat ekonomi pewayangan bakal diembargo ekonomine. Amargi ragu-raguning pemimpin menika rakyat calone mengko bakal bingung. Negara Nuswantara niki mangke badhe dipun gerus kalian bangsa liya. Rakyate dhewe plonga-plonga menanging mengko wong liya ingkang bakal pesta raja Andrawina aning negari menika. Pramila menika pertimbangan ingkang kados semekaten, kula ingkang suwunipun sami kali sampeyan. Kula mboten sarujuk Gatotkaca menika dadi ratu jalaran leres pangandika panjenengan, nanging ingkang setunggal menika kala wau menceng saking pranatan jalaran kedahipun putra, nanging menapa saking putu ingkang dados Malendra menika boten menapa-menapa. Mboten rekayasa menika. Boten. Sampun maju wonten MK. Sampun kalah mesti. Nah. Nanging babagan menika sampun dipun arapetaken, lha sampun dipun arapetaken sedaya para kadang braja. Putranipun Prabu Trembuku nrimah menapa wontenipun Bapa Penembahan Durna. Kaget risang kaperang renang kula kenempe gambit
Kusarataning pawana ing wonten menapa Bapak Durna? Kula menika pendhita weruh ingkang dipun tutupi rapet. Kula menika ngertos dumateng gedhoan panjenengan, kula ngertos dumateng rasa panjenengan. Sampun dipun tutup-tutupi. Menawi mboten Dewi Arimbi mestinipun Raden Brajadenta. Leres napa mboten? Hati-hati Kang, hati-hati Kang. Kala Bendana kuwi meneng. Iki dudu garapanmu. Kowe serius karo garapanmu dhewe wae ben mendukung apa ingkang dadi kesepakatan orang glenger kaya ngono kuwi. Heeh. Paduka ngertos menapa ingkang kula raosaken. Nggih. Menawi kula coblaka panjenengan menapa mboten badhe jurung wirang dumateng kula. Mboten kan, napa bloko mawon. Satemenipun kula ugi gelo yen negara Pringgontani niki ratune Gatotkaca. Bagus. Saking yasmane Warkyana Resa Mitra Lakoteng terus terang kenging menapa kula menika nglokro jalaran prajurit Pringgontani menika sampun sami sepakat mbiyantu kalian Gatotkaca sang pemenang. Wonten kahanan ingkang kadosa pundi kemawon? Kemenanganing Gatotkaca menika sampun dipun yakini kalian rakyat ingkang cerdas. Kemenanganing Gatotkaca niku kemenangane rakyat Pringgontani. Jalaran anggenipun sami anggelar demokrasi dipun tampi kanthi legawa. Saengga sinten kemawon ingkang kala wingi boten dukung kalian Gatotkaca ngertos proses demokrasi sampun rampung nekuk pendalil sedaya sami ngangkeni yen Gatotkaca menika ulil amri pemerintahan ingkang sah.
sedaya sami taat Bapa Durna ingkang menika kula boten gadah bondo, kula boten gadah aragat kangge mbalela wonten ing negari Pringgontani Bapa Panembahan. Guru Durna, kowe padha. ya, Bener Kang Jati Panyokro bawamu lan aku. Kenapa kok orang berontak Brojo Gento mergane kurangan dana? oh ngono. Prediksiku rak pas kok. Ya bener.